sore aman begitu dadi samuji. Tapi ta wah wah wah. Ya orang ora apa-apa kowe dak malah ngarep kene ra aku sing mlebet. Mas Nur aku garek sali mau aman yo aku. Dadi sak mangku burung salaman wis teko. Bali jere-jere kamu kae. Ana. Heeh. Aku selakane sampean wis makani kebone omah kono kaya Rambun. Ngono. Heeh, sok do ketemu nek ya Mas Nur ya. Kok karo mangu Budi Budaya ya wis ketoke ya ana sing nyangkut ora kampung kok griyak-griyak nang ngendi ngono kae. Heeh. Tur nuwun lho Kang Gareng wis kelipun karang kedempel kene. Ngasuren aku tak jarekke Bapak. Lah berkeke bukan satu itu. Dole. Aku man kowe wentuk. Kowe Pak, kowe Pak. Iki Bendoro kendalamu kok kelangan kiblat. Indiyana Tapa Brahmana Kyai Begawan Wiku sing kondhang kaki-kaki arep nengsek elmune ya ngono kuwi apik ning kudune ra aja nganti sepuh-puh. Saiki wis dadi siji karo dulur-dulure para Kurawa sing tak kuwatirake metu salah langkahe mudah kena ing wewalan. Mula aja nganggo kesuwen. Kene kae bendaramu sedewa sing najakno dhewe ning kala mangsane cok titis panggretane. Mula coba tak aturane pinarak Ndara sedaya ngaturan enggak wonten karang kejempol Ndara sedaya kan semangat pangsuwan. Semare koten parayetno semuris tempo pelwi tetian nika ento yoni kilar-kilar samedyane klatar Ndara Sedewa Sarawuh Ndara Sedewa kula suka pambagya sarawuh handika Ndara Sahadewa sewu panuwun tiba padha kula tak telake dodo nyamung silang kililing kudiyo Kakang Semar boyono tukang akeh jaya sunyaman Kakang Semar wis prisa dhewe yen to kakang-kakangku wis do nyawiji sajaga kelawan kadang-kadang saka Kurawa. Bakal kaya mengkene iki go pamrayoga kaya pancen nyata yen to masrahi negara. Tanpa Barata Yuda iku bakal bisa diijoli kasuwargan langgeng iku dawuh
pertapa enggal ana ing Ngastina peparat begawan Surya dadari manggil rugi. Yen to manggih negari kok ngamasraken tanpa perang Baratayuda. Jur ping putih bentene wong sing angkara karo wong sing mandeg suci. Jagat badhe dibrakakanipun. Boten mengkaten sing tuwek ora mung meneng bae Semar dudu tunggak Kanjeng. Tinimbangane Semar ku diupah karo sing duta ya kuwi sang adil. Tak melu mudhari reruwet sak budidayane Semar muga tinapa karo Gusti sing wewehe urip Ndara Sedewa. Kakyatri sang kadang rinangkul kinamben kembet Duh sangarep naning bawana ya sira kang balang ati mandeng pucuke grana kilurah Semar Badraya kedadak mijil saking Angganira kilurah Semar Badraya sang Janaka Pindawati katang ingkang sari ora ana bedane najan to sagut betasan mangkono cipta wirengganira Janaka temonono aku sing bakal dadi mungsuhmu kanthi sesinglet kang laku kaya mangkene ngilu kowe kuwi sapa Janaka. Suri sing semehno kunjunge Semar kok dadi pepethan sing sae Ndara Janaka. Nika mangawat-awati kula tak neges karo Dewane Njuh matur nuwun saking mulat para sang Arjuna Asmanira kang manungsan asurpati kare mungsuh kedadak ana Surya kembar wani kembari karo Janaka ngaku kowe maling aguna wong sing pinter samudana ngrasakake andebangan
Sediamu mrene duwe karep apa? Janaka pindha wanulu lancang temenucap. Kakang Semar bakal tak suwun rawuh ana pasowanan negara Ngastina sing Surasani. Kudu gelem momong-momot lan momor Pandhawa bareng karo Kurawa. Terus kowe manggi karo Kakang Semar yen Janaka pecah dadane. Wah. Sengkake patimu tinju kayangan Bathara Rama iki marganing mati tak wujudi Janaka pindha. Momong Pandhawa bareng karo Kurawa dadi atur kersane Kakang Rama Kyai Kakang Mas Werkudara.
Mah arena semobang mangarono kantinetrane uga rampung sabdaning kukila rengkang nikara saketat kene dongen sing wingi panco Papa tongking ayam ono Pungan jualan tulisan hayu pangguan ora hayu saidenging bawana jagat arep mangudita boyang bakal samar ing paninganggun ulun mriksani wayah ulun dwarawati mangadeg kanthi tawang-tawang tangis Narayana boyang dadi kejot raosing galih jeneng kita ulun puji matura kanthi trawaca Narayana aduh pupulun swantun kewayah amung nedya angsung bekti kanthi sembah sugeng kunjuk sanjating pepodo tiyang ulun padha maweneh wis ulun tampa pangestuning ulun kebat kita tampa tresna saengga jimat mlawan dadi kangwanan ulun puturun pujang para kresna iki satata lungguhmu banjur apa darunaning galih jeneng kita ngadeg ana ngarsaning ulun tanpa ulun timbali duh pupulun ambokne sampun dumugi titi wanci ingkang wayah menika boten kiyap nyandang tanggal jatuh yang semampir wonten pundak kanan kelaman kiri kasudut sumangga jojo malah kepala prayogipun sendal mayang kula trimah pungkas tulis lan gesang kula usika tresna orang banjur kaya bocah cilik kang dadi penemu lan pemanggih kita ana
Prayodo kedadak sira gargatu kang kadi mangkulu. Pedah menapa nyepeng kitab perang ageng peranging jagat Bharatayuda jenengan. Jeneng sunyatanipun samangke wonten pertapa ingkang samekti jang ing elok. Boten badhe kirang ing sesorepan, boten badhe lokak ing kamicaksanan. Dening Brahmana menika peparang Begawan Surya Dadari. Sampun netepaken bilih para kadang Brata Pandhawa lan Kurawa samiya tetunggalan. Manunggaling sing rasa budi karasa temah netepaken bilih negari kapasrahaken tanpa perang Bharatayuda. Ujaripun nedya pun ijoli kanthi swarga langgeng ing alam tembe wuri. Menapa menika boten ateges dunungipun Kresna wonten Madyapada menika tanpa guna. Yen to mekaten trimah kula sunendal mayang kula mudi dhateng pejah kula gugat swarga langgeng pepintanipun gesang kula ing alam kalanggengan pun. Tresna sinayang manggel pangrupining cakranira kang kumitir mijalane asta dereng ngantos purna denira pawan atur dereng pinaringan tanggap sabda lan jawaban ketuwa piswanira Kulu cumbu Madukara Yai Ngamarta Kilurah Mayantaka Adro Kula kula ingkang sowan kula Sinuwun dorong sampun lenggah wonten mriki parmatu sampun matur jangkep langkep lan jlentrehipun ya. Kepara wektu iki Kresna bakal ulun tunduk derekna Badranaya. Kanthi laku samudana mengko tak paringi perdandan cara Brahmana. Petukna Surya ndagari kae nanging aja ginggang sarikma karo Ismaya ya si Badranaya. Mengko bakal timbul kakusane. Aduh, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun.
Dewa yangun kono ngamprang mangin kowe banding sok parang pamuk sanela gringging sanela gringging oh kita sekarune ulun tunduk ayo ngagaken ana apa lan apane ya usah kagiat ora sambat lan angarwara ulun dhewe kang tanggung jawab perkara Baratayuda mengko ulun dhewe sing bakal maringaken wahyune kamenangan. Oh iya, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Bantoi sak prembat. Kula nyuwun pamit kula sing pranojo dari prayoga. Saka kayangan undaran Dirgawana kok wis geleng-geleng kae sing dadi mungsuh aku karo kowe kanthi laku malik tinggal ayo Kyai nganggo laku malik tinggal tak jangkae sapa sejatine Begawan Surya ndak aja tinggal Begawan Sukma Lelono kowe Surya dadane aku bagus yen kowe ngerti karo panjenengan sediamu nepi sira negara Ngastina ana wigati apa yen to pancen kowe bakal ngomong Pandhawa karo Kurawa kena mbok rukunke kena ning negara Ngastina ora dipasrahke karo Suyudana banjur kersamu sing piye penemban Sukmawana muridku maliunan tanpa hitungan mung aku kandhang langit kemul mega tanpa dongko tanpa dipun
tak go gawe mangesrama barang putra cantrik mentrik sing tanpa wicalanake kae tak rewake laku samudana aku bermono sing malih tinggal goleke urip-urip lan santriwan-santriwati para urip sing padha sudra kulandara tiwas kebener nyeno pasrah negara cukup negara Ngastina tak jaluk dhewe ora usah melu-melu perkara iki lancang-lancangmu pecah jagamu padha timbange padha bantre brakara kali rinegem sangsaya seru brol ndrojoking poneng sarira badhar jangkring wujud tetunggulipun aksara pukulun bathara guru kagiyatan sawelan kita wong sing lancang keluwih-luwih burung tate ana titah mrecapada sing wani maracak grayang marang mestakane mulun lah kok jebul kita wong sing bondo nekat sugih kendel bondo manut pemelang apa kang bakal kita tampa tibane Trisula mbuh dadi
dodo kantaran bau wani tanding karo tetungguling para dewa ulun tanding ana japlok padha japlok yen ora saiki wong sing seneng adi guna adi kang dupeh ki wong gedhe badane akeh adi gupeh kuwi wong trah kusuma adi guna sepate naga sing peh mandu masih Bathara Guru Manikaya pirang-pirang lakon kuwi malah gawe dredhah masane tandhimu diampun Kakang Semar Durga Permoni ya ngono piye jebul Kakang Semar langkung waspada maningal paestu nanyayiwa beneh ing pamanggih Kakang kula lampah kados ngaten boten karana kula menika ngumbar ing kamurkan nanging Pandhawa menika pinita wahyu lan kamenangan kula namung nodi dumugi pinten kawaspadan kawastikaning wayah-wayah para Pandhawa aku ora mbutuhke alesan sing mahemu-hemu muter-muter kaya kowe. Ora butuhke sesuker-suker ana ing tanah Jawa kene. Bali. Bali yo Kakang kula tak bali. Yayi ora kudur kepiye ora sudo masrahke negara jaluwen negara yen pecah dadane ora kudur wah yen pancen kowe arep njaluk negara Mawisrana marang kenceng dina iki namung njaluk mutar coba pedhel-pedhel banyu ucap